Tarik. Goyang Mas Rama. Asik Pak. Asik. Iya. Masa? Iya. Sampai bawah dong. Oh minta sampai bawah Mas. Nek seneng aku lagi tantang ini bisa ya? Bisa. Mbaknya dulu. Oh saya dulu. Iya. Oke, sik gorong enak berarti. Yo. Goyang Mas Rama yo. Dek, aku penasaran. Apa yo tenan kowe dodolan jajan. Gawang kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Asik. Saiki ne. Sorry. Sabar ya Mas. Ayo. Saiki ne aku kepikiran. Andai kapan ison nyicipi jemblemu Iya Mas. Angen-angen ngedun bertemenan. Iso tak pangan sadurunge turu. Koyo aku iki sing ngidam jemblemu. Saumpama tek kudu kularang. Ra duwe duit wani dodol untu. Aku ngidam jemblemu Dik. Jemblem sing endi Mas? Jemblem sing kuwi Dik. Kuwi sing endi Mas? Mosok ra ngerti Dik. Pancen ra ngerti boyo aja bingungi. Yo jemblem sing mbok gembol kuwi. Asai. Goyang lagi Abang Rama. Asik. Diunjukno sih yo. Terima kasih Mas Rama ape golek maneh Mas. Matur thank you terima kasih. Oke. Dek, aku penasaran. Apa yo kenan kowe dodolan jajan. Delok enak yo Mas. Nyawa kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Kari wong siji kuwi jenenge jemblem Mas. Jemblemku, jembleme super. Tak eman-eman Mas yo wong padha ngiler. Jemblemku super, Mas yo wong padha ngiler. Jemblemku super, Mas yo
Yuk Mas Rama, yuk. Saiki ne aku kepikiran andai kapan ison ngincipi lembu angen-angen gedun bun-bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu Ayo. kaya wong sing ngidam telung wulan aku iki sing ngidam jem lembu saumpama tek kudu larang ra duwe duit wani dodol untu aku ngidam jem lembu dik Jemblem sing endi Mas? jem lembu sing kuwi Kuwi sing endi Mas? mosok ra ngerti dik Pancen ra ngerti boyo aja bingungi. yo jemblem sing mbok kembol kuwi aku ngidam jem lembu dik Jemblem sing endi Mas? jemblem sing kuwi Sing endi Mas? Kuwi sing endi Mas? mosok ra ngerti dik Pancen ra ngerti boyo aja bingungi. yo jemblem sing mbok kembol kuwi terima kasih Satu tembang idam jemblem sudah, Abang Rama sudah.